menawa capet-capet aku seling, mbok menawa iki sedulure utawa kadange Butari. Engko kok enten satya sakembaran. Pancen aku adike Mbak Yusri Guntari. Lamun ora luput saka pandhiri Bintara to? Bener. Wah, Kang Sawiji siji ki sapa? Mosok lali. Sapa? Suwelo. Suwelo. Yo kadange Sri Buntari jebul pangkling aku. Iki kadang sing ragil. Suwelo nalika semono ora kaya ngene. Nang sakwise aku ketemu dina iki kok beda banget. Bedane Awake malah bedah kaya dadi opo. lah kok ora lemu piye? Mau mangan turu. Ngene lho. Iki aku tak kondisi ya. Monggo. Cetane nggon ketemu kene papan kene mesti wae kowe wis weruh. Mergo aku entuk utusan saka Kanjeng Rama Sedulur Kang Sutoyo ngripih karo Mbak Nyai Buntari gelem sowan ana ing kapanewon. Jane aku duweni mangga karo. Oh. Kokulun Iya. aja klinting. Apa mau wis ora entuk padule puting bakri. Wis temeka nek sepalangan. Aku kondo bloko kondo sawantah. Pancen Mbak Yuku turun mensuat iku dingin. Dino iki lagi gandrung kabeh aku sing jenenge Joko Mawolu. Coba dilingake. Bintara lan wis welo. Welo. Senadyan to dikaya ngapa? Kowe iki kadange Nyai Sri Buntari. Yen to kadangmu wis nebal marang piwulang, kang wis mingkur marang pitutur sak ora-orane kowe bisa ngemutke. Joko Klendeng, Ya, ora kurang-kurang anggonku ngemutake kelawan Mbak Yu Buntari. Nanging dheweke iki durung bisa sowan ana ing penawa dingin. Mergo dheweke iki lagi nandhang katresnan kapilangu karo Joko Trama. iya. Kuwi pawadanmu pancen. Nanging Sri Buntari kuwi isih andhan ana ing kapanewon tur meneh. Sesambungan tresna kuwi kapribaden dadi kewajibane negara. Yo, Joko Klendeng, Ya, Mbak Yu Buntari pernah kondo karo aku. iya. Yen dheweke wis bisa ketemu kelawan Joko Trowolu, mesti wae Mbak Yu Buntari bakal sowan ana ing penawa dingin. Kaya ngono. Cekak alse utara. Soanku to tekaku ana ing desa Balangan. Aku ngemban dawuh saka ngersane Rama Penewu Sambaguna kang isine baliku ana ing kapenewon dingin kudu minanteng rawang Buntari. Yen ora bisa Yen ora bisa pelarangan bakal tak sungsang kewono balik. Kaya ngono. Waton kowe bisa nyuwanake Nyai Buntari ning Palangan tak wene urip. Mesti bae kadange Bintara lan Suwelo iki mragul karo banyune ijen. Mergo jebul iki kowe lan aku banget. Aja nganti bali nurung Sri Buntari Iswan ora kapane. Yen kersanipun panjenengan kesematan. Monggo kula dherek kebetet bapak ibu. suwene Mbak Yu ora gelem suwarga nek
ngualake pemberantahan ana ing dingin. Rikala suwane model Bakrin iki nampa urusan saka dingin. Sabanjur Aku kondo bloko. Yen kok Mbak Yusri Buntari durung gelem suwane ing dingin, iki ora perkara bali iki ora. Wong perkarane iki lagi gandrung kabeh jenenge Joko Trowolu. Lamun to bisa ketemu karo Joko Trowolu, tak suwane ing dingin. Ora percaya dina sing ora-ora. sabanjure Di Dene ora gelem karo buk sing karo halus. Perang gelut sawangan niku. mesti kowe kabeh padha menang. Aneh. Lho, Bayu, sawise aku perang karo Modern Bakri. Perang kalau menang. menang. Yen kaya ngono kena tak jagokke, kena tahan. Ning Bayu, Lho kok ana nangine? sawise Modern Bakri kalah, peneon bedingin ngetokne jago liring kuning loro cacahe. Sopo? Joko Kolut lan Joko Klinting. Sawise aku perang karo Joko Kolut lan Joko Klinting lho, aku dijotosi. Kabeh bocah-bocah padha kalah. Cek Nggih, Arta kae sapa jenenge kowe iki ya kalah kabeh. Ono kok saben dina yen tak dangu kowe padha muni gladen. Lho ning kasunyatane apa kowe kok kalah Ayo. karo sapa? sampeyan ra ngerti. Aja gampang maido karo bocah-bocah kae. Nggih, Salahe sampean dhewe. iki gara-gara sampean ndak Upane gelem tak kandhani ora ketampi wae. Mbak Yu suwane ing dingin kono bloko wae. Yen tetu dina iki aku gelem suwan. Mergo ana kapribaden. Aku terus kerja Trowolu tak sapu. Di yen pancen kaya ngono mengko aku sing bakal matur marang Panewan Dingin. Nang perkara iki? Bacot. Lintel iki. Wes aku sing bakal matur. Jebul ora ledok. Nggonku rasan karo sedulurku mesti pradul karo Mbak Yune nyoto. Mengko dhisik bocah bagus. Iya. Sopo tenane kuwi? Aku Joko Kolut, Joko Kolut. putra saka Kapanewon Dingin, putrane Rama Sanggawana. Saiki aku ngerti. Iya. Kowe putra saka Panewan Bedingin. Heeh. Banjur Sedyamata nganti kowe nyedhaki ana ing desa Plalangan. Mung betheke aku entuk dawuh saka ngersane Kanjeng Rama kang supaya ngripih karo Nyai Buntari gelem sowan ana ing Kapanewon Dingin. Joko Kolut? Kolut? Iya. Ngerti ya? Pancen aku durung bisa sowan ana ing Kapanewon Bedingin. Ora teges Nyai Sri Buntari iki mengkang pernatan. Balela ana ing Kapanewon Bedingin iki ora. Heeh. Pancen aku duweni wigati kang pribadi. Nganti aku durung menake sowan ana ing Kapanewon Bedingin. Ngene ya Nyai Buntari. Joko kula. Yen tak pikir wigatimu kanggo pribadimu iki kleru. Mungguhe ngono Kapanewon Bedingin apa sebabe? Apa? Mergo kowe iki kedanan untuk kanyunyun karo salah sawijining kanoman. Iya to? Nganti pengiwakake nggon musuhan ana ing Kapanewon Bedingin. Saya-saya Saya kepriye, Joko? kowe iki andhan saka Kapanewon Bedingin kudu nengenake bab kewajiban ngiwakake bab kapribadian rak kaya ngono to. Joko kula. Iya. Saiki aku ngerti. Yen tekan ning desa Plalangan mung kepengin ngripe marang Nyai Sri Buntari supaya sowan ana ing Kapanewon Bedingin. Bener. Mergo Nyai Sri Buntari kok nganti ora sowan ana ing Kapanewon Bedingin. Mergo pancen lagi wae kayundhut karo bocah lanang. Mula ya Joko kula. Iya. Yen pancen kowe kepengin ngejak bebarengan Nyai Sri Buntari
Thank
anak. Ayo yang banyak kasetenku mah dhewe-dhewe. Lawan Joko Polu ora bakal mundur saja. Kepen ngrasake. Iya. Pengen brodol paduk. Rasake. Piandelene Sutari saka desa Palangan. Yo. Ya. Joko Polu. Kowe nantang karo Nyai Sutari. Kasunyatane sene tak panah. Panah kancep ning waktu. Kowe mesti wae bakal mati. Hei, Joko Polu, tendono. Di Joko Klinding aku njaluk maaf. Loh, kabar Jolo Klinding. Anu tembak. Sopo kang minta tega kawan kita ini ora liya cukup Nyai Sutari. Pun yen katakan wong ora kuat aku njaluk pamitan Joko Polu. Ijik kula Paman. Kowe mangerteni patine kakangmu ana ing sadurunge gulutan. Mula kowe minangka pasus. Besok lamun ana jane jaman papan kene katelao desa Kulutan. Desa Kulutan. Sedanipun Kamas Joko Polu krana tumindak lan pakartinipun Nyai Sri Guntari Milo. Santawis kula titip dhateng layonipun Kakang Joko Polu. Kula jangkai Joko Klinding. Jebul. Kanoman saka ing bedingin padha teka ing desa Palangan. Sapa jenengmu bocah bagus? Diwanoake. Aku Joko Klinding kalebu putra ana ing Kapanewon Bedingin. Oh. Uga putra saka ing Panewon Bedingin. Sing Guntari Apa karo ngaku tumeka ning papan? pancene rikala semono aku kautus saka ngersaning Rama Penewu Sanggabono kang supaya nganti kowe sowan ana ing Kapanewon Bedingin. Nanging kene aja kok. wektu dina iki kowe wis gawe raja patine kadangku Kakang Joko Polu. Mula kang saka kuwi utang pati kudu disaur pati. Mula kowe kudu mati saka tanganku. Gede sumbar Joko Klinding ana ing pengarepan Nyai Sri Guntari. Yen pancen kowe bisa bales patrine marang sedulurmu Joko Polu. Ayo. Papan kene dibuktekne. Yen pancen Joko Klinding bisa mateni karo Nyai Sri Guntari. Aja sumbar ning pangarepane Joko Klinding. Wewenang pani piandel saka ing Kapanewon Bedingin. Mungsuh kalah kan. Bajingan yo. Romansamu. Menganggep enteng karo Nyai Sri Guntari penggede saka desa Palangan. Nanging senajan kowe wis mlayu saka pengarepe Nyai Sri Guntari. Nyai Sri Guntari durung trima ngono wae. Mergo mlayumu durung antong. Kowe bakal tak panah saka kene Joko Klinding.
Besok katlau papan kene desa Mlimbe.